Selamat sore dan selamat membulang nang Tegalan. Iki enek woh apa iki sing roh ya komen iki apa to jenenge? Woh apa ya bolo iki jenenge? Iki lho. Oke. Kaya ngono. Woh apa ya? Kaya woh apa ya iki? Ngene iki nah lek sing rada entah ngene iki entah iki rada nyadam ngene iki ayo sing mateng iki tak rai lho kene iki tak tok oh iki kene bolo akeh bolo iki kae iki aku bulang nang Tegalan ngendangi pergedangan ngendangi pergedangan kayak gedange ngono kae endang-endang Tegalan saknyang rowono gedang kabeh bola isine saknyang ngesor muga-muga sok lemu iki ya wis enek sing tuwek tapi ya urung kabeh iki tanduran keri bola tanduran keri iki jawane iki arepe manake kok manak arepe wah jawane nyuwingkrik bola iki gendek wisan delok wite semene ulang-ulang wah bareng lho ngene iki opo lho iki kae lumayan rodokan sing kono wae wis ngene dhisik bolo ya videone karo ndeloki ae kapan-kapan kok tak sepilne lek pas aku ngerah gedange pas panen gedange engko. Sore bolo.